Bro, ki alamatin di lor iki lor. Alamatmu ki ngendi? Ben kanca-kanca subscriber Mood Metro Mulyajati. Patokane apa kuwi lor? Dharma Wacana. Oh, Dharma Wacana. Jeneng tokone lah kudu diganti iki lor. Raka Wijaya. Raka Wijaya ki jeneng anakmu ya lor ya. Ini ya oke kayak koleksi nih kayak muka-muka ini orang kena dolar kuning. Spesialis PCP. Aku nek dandan Rene ya lor. Dandan iki anu master. Dandan dewe musmat. Turun mikiri bocah selanangis turun jati. Lah nyeneng kene kan YouTube mau apa lor jenenge lor? Raka Wijaya official. Ini arep di subscribe arep konsultasi PCP boleh. Iki salah satu suku nang Lampung iki. Suku tenan wong wis rada tuwa. Tapi jiwane tetap muda ya lor ya. Jangan salah iki tipis tenan iki wong iki. Aku saksi hidup e. Loh, tipis tenan aku paling kalah. Waduh, ini karo dodo ini kena tuh. Asem ae. Yen pas bolang nenggon aku. Dia deket bengkel motor aku iki. Di Dharma Wacana niki sing ndi ta? Oh, kae Dharma Wacana. Serak Gabriel Salon. Ya aku kenapa aneh.